Sore hari ini bersama Among Bekso. Among Bekso. Ora. Among Bekso. 3, 2, 1. Kidul kae apa manuk baladewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taate agama ben uripe ayam tantra uga mulya. Kidul kae apa manuk baladewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taate agama ben uripe ayam tantra muga mulya. Kidul kae apa manuk baladewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taate agama ben uripe ayam tantra muga mulya. Os.